Nggih, kerukunan umat beragama. Ayo. Nggih, wah. Iki kok ketok ya aku iki cacar air ora ngene iki kok. Piye? Nggih. Oh, sing den pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo biayane bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah, kowe wong wedok kan nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Irone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra njenje ta agem nyamping. Wong wedok nganggo nyamping ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Iki sing didelokke ora babakan nek guru ayu jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ono kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kae trek rekote elek pamane. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, nang ngene SP. Oh, jadi carane dengan polisi intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, intel ta. Intel lah. Kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh. Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ini ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki rak iku mangkal rak ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ono untung rugine. Sebagian orang rak ya dadi malah ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Sakesuwan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun wungkuk jaga imbuh. Sak gaduk kula, sak kamat kula. Sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik. Sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon kae LDII, kae MTA, kae NU sing ora nindakake sing ora gelem rukun sing gawe cerah gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane dhewe nganggo dalih agama. Tak pedho dhisik. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki soal iki soal agama lho, aja main-main lho. Nang panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah kula lak takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan nglumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis nek aku ben ra bingung aku ning tengah-tengah kok lek. Ning nggon pas sekat kae. Nek sekat malah go indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek napa-napa, Pak? Mbok kula aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh, nggih. Simbok Sarki Simbok. Dados Simbok niku nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinane. Ning mesti ngelingke le tangise nduk. Nduk tangis. Nduk ngono ki. Le iki karo masku maksude. Telek le Sukimen.
Jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne. Nduk tangi sik, subuh sik apa kewajibane perkara engko turu meneh ra apa-apa, sing penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Piye dicepaki ruko? Yo sarung kok ruko. Garendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Salah satu ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bu Kesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih. Akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake ibuke ngantos sepriki tasih Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak Ibuke Bu Kesi Mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, Assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Yo Le," ngoten niku. Mboten Nek ngormati. Nggih, ngormati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngeleng. Nek masalah muka kula lidandan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sanggul nggih pun demes. Mung nyon sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek sing wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki aku yo gumun lho ngerti glur. Gelang awet corona ngantek saya ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Bukan kecendakane sing ra ngerti wong sing ora seneng sing kok iri sing pikirane jahil metakil dengki srei mesti darani. Nek sampean iki pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimin. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa kuwi jeneng mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadi lan pati. Nun sewu. Ngoten niku ngati-ati. Jaman saiki pamer perhiasan dudu nggone. Mancing nggih. Mancing niku. Ning nek upama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Upama kalung iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa mau dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuk. Sampai kehormatanku rak ya apa. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silat. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat korek. Nek kalung ngono paribasan digadekke apa ora iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Sing penting ada dua panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, dhewe wong rene dibrusukke ning Tegalan. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngaturke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Nggih ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden, Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Umbul Pengging. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Dipraktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksud aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktekno rayu aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning bank. Bang Jo. April lambene ya elek. Novel aja nglatke rene. Alah. Ngerti ya endi sing gak aku konsentrasi mbok ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jejer nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune
Pas ngamen. Iya deh. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, kula kalem to. Oh iya. Dowel sukanya dowel. Nempel maunya nempel. Cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Lihat kening licin, lihat bodi mulus autatan. Lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Nah, wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos dalane werna-werna. Nggih, mboten. Jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti di pengalaman pahit kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Le. Nek dirombong kae. Kan dibayar dit palsu. Aku ngamuk, Mas. Piye to wis dosa kok dibayar dit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critake wong arep moyo ya ben ngono gitu. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge kok. Ya wis ya bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mau wis dibayar dit palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sama iki gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh onsih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masuke nanti pipiring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semoten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Kanci. Ya kaya juragan. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses. Ora ujug-ujug ongkang-ongkang lungguh kloso gumelan nanging berproses saka wis ngono lho. Lah sapa sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Endek. Nggih kalih guyon kalih panglipur nggih, Mbak. Nggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB niki kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katris